Mane kok ngomong diri ora kepenak. Tuli. Nala Garing Petruk lan kowe Bagong. Padha mlumpuh orine ya Tuli. Ayo dijamuni. Sing rentu bengi iki ngiringi anane ngaji budaya les bumi. Bebasan kaya kejugukan ukir sewu ya Tuli. Ing atase aku kelawan kowe kabeh kerawuhan priyagung saka les bumi. Ya iki salah sijining lembaga seni budaya muslim Indonesia sing kersa nguri-uri kabudayan Jawa, sing kersa nguri-uri kabudayan leluhur. Mula ayo Tuli padha disengkuyung. Wah, Pak.
Nguri-uri kudune sak liyane nguri-uri ku ya kudu urip-urip. Lah carane urip-urip piye ya kudu nanggap. Ha? Piye ngarepe nguri-uri ning ora nanggap apa ya arep iso urip budaya iki? Ayo kapan? Boleh iki awake dhewe iki wis ngaturake dening panuwun. Dipercaya sanggane dhewe kene kerawuhan priyayi-priyayi agung, para kiai-kiai gedhe sing ngasuh pondok pesantren. Alhamdulillah bengi iki tumplek padha rawuh ana ing gubunge dhewe kene ya Tuli. Nggih, Pak. Ugi matur mbah nuwun dumateng saking pihak keamanan wonten saking Babin Saugi, Babin Kamtibmas. Uga ana sing saka apa kuwi jenenge Banser, Bantuan Serbu. Dadi anggotane NU ki pancen akeh banget. Dadi ya alhamdulillah mulaya Tole umpamane anggone awake dhewe iki caos suguhan istilahé suguh gupuh aruh kalawan lungguh kurang nuju prana ing penggawe panjenengane sedaya sing rawuh yo nyuwun agunging sih samudra pangaksami ya Tuli. Nggih niki sarehne wancine sampun dalu wis wayahe dimulai ngaji budaya. Pramila saking punika adicara ingkang angka sepindhah inggih punika pembukaan. Monggo adicara punika supados slamet kacak boten wonten rubito punapa kita nilai kanthi waosan suratul Fatihah. Biridhoillah lamul Fatihah.